monggo niki kudu didhawuhi sak niki. Oh nggih, mboten napa-napa. Monggo tak undul. Monggo. Ayo men
Ngapa aku biyen kok ndadek rabi sik iki. Iya toh. Ora rabi e piye. Lejake apa getun? Ora, Nduk. Aning alam donya iki ora ana liya kecuali. Aneh aku. Nyambung. Ora apa-apa. Syukur dipetak. Syukur. Aja medeni mu tak dilat. Aku buat dilat. Iya. Aku lek rabies piye? Buat aja cirek kok. Kancane serabies. Mirip ya. Sak deringipun atur lelikur napa ingkang badhe dipun aturaken kunjuk ing ngarsaning para pinilenggah. Uluk salam napa paring donga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lah napa kowe mulih? Aku arep sekolah. Sekolah piye to? Lah kowe iki tasih sapa ning kene? Sik piye-piye ning apa? Ya wis sing arep ngadeg sing mburi lungguh. Aku aleh ta, Cok. Sing arep lungguh sing mburi ngadeg. Lungguh sing mburi ngadeg. Duk, mungkin ada kabar apa? Kabarnya harus ini gitu. Mungkin ada kabar apa? Aku ngulur ini boleh hatiku. Hatimu sama? Jadi itu pilih salah si Tok Yogo itu. Aku renek ini sama adikku. Terus aku ini mah boleh adikku. Adikmu sama? Tapi ini sempat gak jemirawan. Nah, aku ada polisi nih, aku ada ditulis sih. Irawan kecelakaan ini. Ini Duk. Ini ayo bublek kok ini. Kowe golek adimu. Jenenge Rawan. Kamoko ning pinggir dalan diwae tulisan karo polisi rawan kecelakaan. Berarti aku kecelakaan. Iki maksude ngene lho Duk, ora kok rawan adimu ning daerah situ kawasan situ kuwi rawan kecelakaan. Sering kecelakaan ora kok rawan adimu. Lah kok goleki ora adimu? Tak goleki. Aku maju nang arep nek prapatan nek kuwi nek kantor polisi. Tulisan nek plang. Piye? Polisi 500 meter. Aku wedi to. Lha napa? Dur. Maksud iki saka prapatan kuwi mlebu rono polisine mlebu rono iki 500 meter. Ngene, Dok. Iki bak saka prapatan to. Iki bablas terus. Kuwi enek sate 500 meter. Ya Allah, bisnis sing mangan. Sing mangan ya polisi si 500 meter iku to. Asep tenanok ya. Kowe iki piatur putri ayu, suaramu apik kondang ning gone Pakno. Jan aku gumun nek nyapa Mbak Mintul Hayu. Ayu. Mas ngerti ra? Apa? Apa bedane motor mabur karo rok? Ya jelas beda motor mabur pesawat terbang. Nek rok kuwi ageman. Ora. Lha apa? Nek motor mabur kae saya dhuwur saya ra ketok. Terus nek rok saya dhuwur saya munah. Kowe aja ngerti ngisor e we. Aja ngerti ngisor. Nek ngisor rasane kuwi. Saya genah granate. Kowe nek ngerti ngisor rasane kuwi. Mbak Mintul, kekanakun menikah bojo kula mbak. Oh ini bojo ini gini kan, ini kan culap kan. Oh anu, kula diculak matane. Aku, kui kendaraanku. Tumpaan. Bojo ini tumpaan. Kendaraan. Anu prauto, apa yang tangan? Oh iya prauto. Seliramu nyanyi lagu dangdut. Aku sing dadi MC. Terus ni siapa ni? Siapa ni? Ya, kita linggu. MC ni yo dangdut tu dia. Jono. Jono. Okey. Bapak dua, ibu dua. Bapak-bapak, ibu-ibu. Saya dua. Baik para hadirin yang berbahaya. Berbahagia. Berbahaya nggak cocok mobil. Yang berikut ini, tinggi badan 160 cm, berat badan 80 kg, pengalaman bertanding 10 kali pertandingan, 5 kali kalah, 5 kali seri, Wintol Marcelo. Bagi siaran tinju apa dangdut? Dangdut, dangdut, dangdut. Lagi ini, leopomo kan nyanyi, emang-emang, wong desamsak.
Kowe kowe ya. Kasih jatek kowe Mbak Mina. Dikasih yang irama segar-segar dangdut dulu. Ayo. Mungkin ada rambutan apa? Wah, manut seliramu. Oh, manut aku. Iya toh, lagu favoritmu apa? Lah jan rambutmu abang, Nduk. Sing sok tak jak ning Spanyol. Di dua rubanteng. Kowe ngerti bojoku kae tau keren. Di semeri jo, kita dengar pelawangan pangan dus. Pikiran banyak. Lagunya. Mbak nopo dusnya iki dhewe. Matur nuwun. Ayo lagunya apa? Ayo semoga. Tarik wes moga. Manut. Ayo manut, manut. Lagunya manut. Manut Mbak Mintul. Bisa pendel kecakap, loro to. Ya iya pendel kecakap. Maksudnya penjaga telepon kecamatan kota disikat pendel kecakap. Ya kok loro ki ora pahammu. Mbak, jenengan bayangan nek sing nyakot iki ya opo? Roak to jenengan. Ora trimo koak. Otot koak. Nyapa teman? Kowe ra maklum blas sing tuku ki monyong ewu. Iya. Iya. Al-Fatihah. Kon omong-omongan malah dikir wong loro. Lagune apa dangdut? Ya iki request iki lho. Iya. Curhat de kon nyanyi. Lagune apa? Nemen. Nduk. Nduk. Awake dhewe nyawang kok kene. Wong ayu nyanyi. Oke. Ada Bintul Tra Lala. Monggo. Monggo, dados. Thank you.
Kowe nek ora ngerti suarane sing ning kene iki mbok
Ya. Manut kalian pun kagak ya, Dani. Aku emoh. Aku emoh. Kowe mau cak-cak aku. Jadi kok malah melayu. Iman kuat, imron lutungal tungul. Ayo topraan, topraan dulu. Ojo moh mohan. Oyo mo sepi. Kowe nih aku bener. Sepi rodek daya mu aku pengen ngerti. Gini. Kowe rono ngadep. Aku tani gini. Aku ngadep rono. Lanjut. Aku ngadep neng di. Aku ranya wa. Apa seksi mbok cekel tak bedeni. Kaya manggon. Yo. Aku pengen ngerti yo sok pira tindayane kasekten. Aku nyekel opo wong ayu? Kowe jelas nyekel tas. Yo. Yo, rongga sekti men. Minta padem guru mboten, Bu. Nggih, mboten. Aku sekti Bandung.